Tambah modal lagi. Tangan dia. Wah, jat. Sibuk ya neng-neng, wey. Lo kopi barang. Aturan kan. Tulan, wey. Kongkon. Ngapa bocah, kaya? Mencurigakan. Jangan-jangan penggandaan uang. Itu tak ganda ke? Bisa oke. Hei, ngapa iku? Koncolongop. Moro-moro jedul ngegeti uang. Alah. Oke, mumet. Pak nanti be. Gula. Rene tak omong tamu je. Omong dhisik. Apa? Nak tuku gula to. Ming sedela lah ming cedek ke warung gak cedek kok kene. Ngobrol kene dhisik. Ini to. Piye? Tak omongi. Pak nanti to. Halo. Gula, mau tuku mbok kuwi lho, iki dhuwit iki. Ini duitmu oke. Oke lah. Tapi kurang oke. Belum enggak duitmu ku nambah oke. Tiga lagi. Yo, judi. Judi nyu. Judi. Yo. Judi ki apa iki? Judi ki permainane setan. Lah nek permainane setan dimainke dhewe, setan dolanan apa? Ora duitmu dadi oke. Nambah. Apa? Piye duwe iku? Nambah? Iya. Kowe menang nek kalah tak setutu kula. Ah, kancane iki mau menang kok. Walah iki mau wong pirang-pirang. Aku. Oke. Kae piye maine? Ya gampang. Nah, kowe iki. Terus? Nah, gini-gini toh. Heeh. Eri we pasange nang ndi? Lah kon aku kelap dhek. Yo. Kan nene saja sik pasangi kabeh wae. Kabeh. Oh. Menang. Yo kan kuwi to. Salah siji yo. Heeh. Oh. Yo kita. Ah, angin. Cuk. Ih. Eh. Oh, iki tak puter-puter. Oh, diputer-puter. Puter-puter DC. Yes, oke. Nah, kok pindah? Iya. Pasangin kape, biar menang. Pasti menang, iki. Kau cici no bodol, masak babi keluar nongo. Hei, aduh, hei, aduh, tong, kalah, om, itu, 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 menang, betulnya loro, piyegi, ar nambah nerang. Nambah? Masangin meneng. Ya nambah lah. Kau ini lo, orang racun kau ini gitu gula. Oh, putar-putar meneng. Jadi, kopi, dah. Yang
pasangi wae. Ngene. Ngene. Ijo karo anu moyo. Wes iki. Wes. Yakin? Yakin. Ya. Duit kok masuk ini. Lah kok belum iya. Wah, oh, durusanku kok nang dhewe kuwi. Senene bokku aku. Dipasang. Wah, berarti terpasangnya sing ijo. Aku pasti menang kon. Kowe tak gawe kere. Kere iki kon kon. Pasti menang. Motir apa nih? Motir. Tak kunci Cino bodol masak babi luar. Oh, tenan nih kisi nongol. Tapi. Salah kowe mesin yang ini iki. Ini. Loh loh loh. Ah. Iya iki. Kok padahal mau kejadiannya kayak ngene ning kene. Lah kok awakmu serati aku balat iki lho. Ki. Aku yo ngerti kok. Wah, aku yo jumel duwe iki. Iya sih. Aku blonde ke piye iki? Oh, durusanku. Jangan masuk ke ATM. Huh? Eh, kok? Eh, aneh di gue. Gula. Eh, lah duitmu entah kok atuh gula. Eh, bali omahmu kono. Eh, omahmu kono. Cait kan lali. Rodo pinter titik ngono lho. Ora diakali wong wae. Ono mamu kono. Goblok, diakali manut bae.